Cuma indahmu ya. Lah kuwi susuk nyolong tok iki. Piye wis. Aku njuko indok ya rusak ngono kuwi. Yo mau indah. Ora pamit. Kek tidak payune oke. Lah kuwi njuko indok nek dosa apa ora jane? Iya. Pamit urung gak? Pamit karo sing duwe. Sing duwe pitik kuwi Karo ta. pikiran pamit. Lah ceritane nyolong ndok ya. Iya ceritane iki kek. Iku guys. Ceritane nyolong ndok. Lho ndak. Wis mbok yo pamit karo sing pitike. Oleh orane uten njupuk ngono. Wis ngel angel.